gayeng nggih Kung, kersanipun mboten ngantuk. Pokoknya aja sampai meneng ayo. Awas. Enyoh, enyoh, Moh, enyoh, moh. enyoh. Nangis sajroning atiku nalika sliramu dalaku apa sliramu ora rasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rena lan wengi muga-muga Gusti dijabahi suka pananggonmu bali bisa kumpul kaya ngene Awas. Penak sewean Pak Mas. Dalam Penak sewean. penak sewean rada sengkek tadi lagumu. Iya. Nek ra iso bae lho ya lah. Aku kudune iki sing rada molor sithik. Iki molor. Iki Hah? wis gambar-gambar. Iki sing salah ki awakmu kok. Lah ngopo? Kurang cilik sithik. Ngawur. Iki ki kabutan klambi. Lah nggih ta kok ya. Iki nek ra demi bakso enak ya Mas? Bakso, ha? Bakso enak. Enak. Kok mbak-mbak mantan kok tekan bakso ki lho. Iki yo ki nyaut bakso apa ya Atau lho. waca iki kebalik lho angel. Ngeten lho. Nah, iki jenenge ya Allah, Mbak Fri, Mbak Puput. Hmm. Walah rasa maca, to ngomong to ora rasa maca kok Mbak gembreget. Puput. Mbak Puput. Mbak Puput. Jane ndelok Dik, Oh, Dhe untu kok ora iso pe ta kowe? kemajuan untukku Mas. Mbak Puput. Mbak Puput calon manten. Belum Iya. hijab ya Mbak? Besok. Gimana Besok. perasaannya? Biasa. Apa? Jangan tangannya yang bergerak. Apa? Tangannya diam saja. Ini saja. Deg-deg-degan ngono lho. Deg-degan gitu ya. Atine deg-degan lho Mas. Atine deg-degan. Ngene lho atine deg-degan. Kok kleru kurangmu gak sih, Dik? Atine deg-degan. Apa enek kurang ati gitu. Masih besok jam berapa kira-kira Mbak? Jam 9. Jam 8. Oh, jam 8. Oke, Semoga siap. besok lancar. Setelah saya menjadi keluarga yang berbahagia Oke. dunia akhirat nggih. Amin. Yo. Ojo lali pawelingku. Uga menang Mas janji-janjimu. Aku kang satya satu tak anteni nganti saelengmu. Sangkara Indonesia.
tunggu nyerantos kadang wirang waranggono. Gigek persiapan ki wis digelar klosone. Nggo Remi. Kene iki ana Remi, Priyanton iki alim-alim Pak, slamet keluarga besar ten mriki niki sedaya alim-alim. Ora enek kok Remi ki enek. Oglok. Udu. Kene ugluk yo ora enek. Napa, Pak? Kene iki Kotok lho. Kene iki kertu 5. Kene iki kertu 5. Ku lho. Kertu 5. Ngene apa, Pak? Kertu 5. Kertu 5. Iya lah spose bosene pedhot, bedor. Kartu 5 ki lak yo. Pedhot. Kartu 5 lak ngene to. Lah ngene iki nyapa to, Pak? Ketoke mantene. Oh, salah lho iki lho, Pak Tukino. Ngene apa sih iki ya dikasut ke lho. Oh, ning kene iki yo enek to ngono. Ono, Dik. Pak, ngoten niku sing modern kedah iki. Slot. Kowe kok marahi elek lho ta Mas aku. Priyanton mriki kandhane alim-alim. Kan modern ngangge HP ngoten niku saged, Pak. Kados gitu. Ora gayeng ya, Pak ya. Angkane ki iso pedhot tak tutuk. Kowe kok apal? Apal aku kerok, dengkek, pedhot, Ya Allah, isut, ya Allah, ya Allah. kenci, burang. Napa, Pak? Lintune. Bedol. Pak Kulino kuwi, Pak Parmo. Iya. Lah nggih to, berarti enten mriki nggih kathah wonten niku bae Wis mari saya kucing barang. Mboten enten Pak Gadot. Belas. Allah paring dereng mawon, dereng digelar. Dereng mawon niku. Ayo selama ngiring. Yo ayo Mas aku kaya. Selar golek kertu 5, ayo. Ndal-ndal. Nah. Nungguin ya. Ya nungguin lah wong kene iki wis mapan. Aku lali cakepane kok ya sareh to ya. Aja lali